Bajai mundur. Yo mundur Mas, mundur. Mundur, mundur, Bajai mundur. Bajai mundur. Dia Mas, sejawat ini. Mundur. Bringos wis kaya aku. Iya, Mbah Nurati. Bringos srundek. Awake wis padha. Awake padha. Mosok ora nyamber. Lah iya, kebacut. Aku ngerti lek iki iso becek, tapi aja kaya ngono. Iya, aja kebangetan. Lah iya. Ganongane ya kesel. Heeh, kesel. Kesel wong satu. Heeh. Sa ora-orane sing pemain nyekel HP iki tak gendong teko kono 50.000. Iya. Lurahe tak gendong teko pasar sawu. Wis ora satu seru, ora satu gendong. Blek ne, terus ora nyawet kebangetan. Iya, Mas. Iya. Ya sementara Pak Lurah dereng rawuh. Pak Lurah dereng rawuh mungkin rawuh sing nawer. Oh, ya urusannya harus baru. Wah, sono lah.
Oh.
Be ambekan de. Yo. Hey.
Jangan saya mas gumberungi mas. Enggak bohong, blak.